Kurang mendak. Ngene, tangane ngene. Ngene. Kurang kaku, sing kaku. Bokongnya kurang jedit. Terus? Nah, Meduk nih. bokongnya kurang jedit. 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 Tuh. Ya ampun. Baunya. Ngene. Terus bar ngene toh, kok bar kiri kanan. Terus ngene. Nah. Lah, kok baru Ngene, terus munyer. Munyer. Ya. wis ya, ilang ya. Belanda. Jumalan taman sari rasa orang. Belanda. Jumalan taman sari rasa. Masa aku mau Mbak Putri ndak nari blas. Ndak joget belas lho. Endi? Ndak joget blas ae. Alah, keringet tenan. Niki mau Putri joget napa mboten